Sabar nggih, ngapunten nggih. Ngapunten. Ngapunten iki mengganggu jenengan sekedap. Nggih. Ajeng tanglet saged niki. Napa jeneng iki? Ngapunten niki iki ajeng tanglet. Ajeng tanglet. Saged nggih? Saged nggih? Jenengan ki nganu Mas Sunar Yanto nggih? Jenengan apa nggih? Lah kersane kepripun? Lah kok men mati niku maksudnya pripun? Ana sing ngokon. Cedak napa adoh? Oh ya, nggih. Jenengan anu nggih, leren nggih. Lah jenengan nyuwun napa? Apa pakananmu apa? Getih napa? Getih menungso. Lah ya ora duwe, lah pas korban getih sapi ngono kepiye? Oh. Jenengan koncane akeh ora? Ana pira? 5. 5 ki nang ndi wae? Ngarep pira ngarep? Ngarep 3, mburi 1. Kowe ketuane. Oh, nakon bali piye? Lah rawani ngopo? Engko tak aku sing tanggung jawab. Hah? Piye? Aku sing tanggung jawab. Gelem ora? Engko tak delikno, kowe tak panggono sing ora konangan. Piye? Manut ya? Ning syarate Pak Sunaryanto aja diganggu. Piye? Gelem ora? Tak gekno nggon sing apik. Piye? Gelem ora? Mesake Pak Sunaryanto iki lho. Wong ora salah, wong apik. Iya ta? Ngerti to jenengan Pak Sunaryanto wong apik, ora salah. Kok jenengan manut dikongkon iki lho. Manggon ngendi arekan kowe? Sing adoh. Milih ngendi? Gua Cerme. Ngendi? Gunung Merapi. Apa ngendi? Luar Jawa. Ngendi? Jakarta. Ngomong ngendi? Jawa Timur. Gunung Kawi. Oh, siap. Lah kowe kok ngendi asale? Gunung Kawi. Oh, ngono. Ya. Jenismu apa? Siluman. Siluman apa? Macan. Kancamu ya macan kabeh. Gelem ora? Tak janji ya aja ngganggu Pak Sunaryanto ya. Tak balikin nang Gunung Kawi. Liyane kowe ana ora liyane rombonganmu? Ora ana. Wis pirang sasi nang kene kowe? Pirang sasi nang kene? 10 sasi. Nek jero awake Pak Sunaryanto ana ora nang jero awake? Ana pira? Ana pira? 3. Kancamu kabeh? Oh. Engko gosan ya? Lah ngono sapa? Beda. Oh. Dadi sing 5 nggonmu, sing iki dudu, beda. Ngene ibune ana ora? Bojone iki ana ora? Ana loro, nang ndi? Nang bagian apa? Pundak karo apa? Karo sikil. Lah nambah wedok kae?
Mbak wedok arep kakong ora? Ora ono. Oh. Wis tenan, limo tenan nih. Saiki pongko. Saiki. Janji ya. Awas kowe bali rene urusan beda iku. Kancamu diomongi, ya. Jak orang kabeh. Ya. Yo tak turke ya. Yo. Yo. Metu ya.